Kang, Piye, Men? lah kowe karo demenanmu ki kepiye? Oh, sing bocah lor kae to? Oh, Ora sida, Mas. lah nyapa? Ya, mergo aku ki wong ora duwe. Jadi keluargane ki ora ana sing welcome karo aku. Tiap aku dolan yo mulate pateng dedet. Ora karu-karuan raine ora pernah disawang. Terus apa sing ulate peteng ora kene disawang? Bapake. Ora, bapake karo aku penak, anggere aku dolan iki gawane surya rong bungkus ngene gleger-gleger kaya bledek kae guyune. Mboke, Lah, mboke meneh. Rupane bakso pringi suntune kaya tikus. lah sapa? Pengen ta? Oh. Bojone. Iki pancen bener kan wong ora duwe. Lah iya, ya mungkin karena aku ora duwe kuwi. Ora duwe utek.